Dilepaskan gending kunjuk kadang Wiroprato Gondun. Sarah.
Oh.
Jare de Pak Alek wong kei kok ngono aja. Saya yang lega, kagung suwawon putri yang asa dudat kinurmatan. Sadering pun kulang aturaken, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk sesepuh, pini sepuh, aji sepuh. Engkang hamas tuli pewayan yang kau taman, poro pangemban, pangbating projo miwa satria yang negari. Engkang satu dudat kinurmatan. Sadering pun monggo kita muji syukur wonten kesanipun Gusti engkang mau mira. Engkang sampun paring sewiloso miwa kabagjan kumateng kita sami sumramba ing tepalenggan mika kula lan panjenengan sedaya saged makempal kanthi rahayu wilujeng ning sami kala mboten enten arel setunggal punapa midangane pamundhut ing wedal dalu mika kula ngemban dawuh saking panjenenganipun bapak ingkang amugati panjenengan bapak Dodi. Aspatus notora kita ngadicara ngodal dalu mriko mbok menawi mangke anggen kaulo nindakaken pakarian tembang so tembung selatingka bawa munamuni kirang resmi dumateng panjenengan sami atasipun kula manungsa limrah mboten kirang saking kekilapan nyuwun pangapunten ingkang langkung ageng menggarajani ngadicara ngodal dalu mriko parendi nilangan beksan badhe kawruwakan. Engkang asalira setunggal panjenipun Bapak Dodi minangka panjenipun Bapak ingkang mbukati yang wedal dalu menika kali panjenipun Rama Mas Dadang Pitrang Sengguwa tiga panjenipun Bapak Bela Pitrang Sengguwa sekawan panjenipun Rama Mas Fitra Pitrang Sengguwa gangsal panjenipun Bapak Ipuk Pitrang Sengguwa 6 panjenipun Bapak Rike Pitrang Sengguwa 7 panjenipun Bapak N Pitrang Sengguwa 8 panjenipun Rama Sianto Pitrang Sengguwa 9 panjenipun Bapak Alek Pitrang Sengmojo 10 panjenipun Bapak Giarto Pitrang Sengmojo oke panjenipun Bapak Darmono Pitrang Sengmojo 15 panjenipun Bapak Kawit Pitrang Sengkayen jangkepipun Bapak Edi Pidalem saking Ndogo menggacor kaping kali utawi walik sampur setunggal panjenipun Bapak Ribut Pidalem Semojo kali panjenipun Bapak Eko Pidalem Sejenggolo tiga panjenipun Bapak Gudel Pidalem Semojo sekawan panjenipun Bapak Bambang Pidalem Sempager Gunung gangsal panjenipun Bapak Sugi Pidalem Sengmojo 6 panjenipun Bapak Bambang Pidalem Sengguwa 7 panjenipun Bapak Dimas Pidalem Senggadang 8 panjenipun Bapak Tian Pidalem Sengguwa 9 panjenipun Bapak Hesa Pidalem Sengdogo 10 panjenipun Bapak Purnomo Pidalem Sengguwa oke panjenipun Bapak Joko Pidalem Sengblimbing kali ulas panjenipun Bapak Indah Pidalem Sengguwa jangkepipun Bapak Jayadi Pidalem saking Mojo menggawas gan gending Wahyu Sejati mangkal ajengaken sumangga konjuk kadang wira pradaba nuwun iso nabuh apa ora co Pakde saake napa jalan kodanan Pakde
semoga pangombyong saking panjenipun Bapak Ikam Bugati kulaturi jengkar saking papan Malenggan tumuju wonten sasana ingkang sampun dipun sediaken iki Mbah monggo taksi kira kali taksi kira kula aturaken panjenenganipun Rama Mas Harjo bidan sing gua semoga taksih kira setunggal kula aturaken panjenenganipun Rama Mas Mat pedalan sing mojo semangga monggo panjenenganipun Rama Mas Mat lodor Wikeng Mas Pol Mriko nggih. Pun jangkep yo. Thank you.
Protaruno Angutio Sanes Koro Marang Sakung Eng Tumati Marasuti Eng Kauro Kang Akeh Guna
Pundutane napa njih? Identitas pundutane. Kuwi apa kuwi, njih? Thank you.
Titi Sasono pas gan pola jaken menggasampur candaipun setunggal panjilipun Bapak Kades Winarno Pidan Semplumpung kali panjilipun Bapak Sekdes Sentot Prianto Pidan Sestri Kuning tiga panjilipun Bapak Kadus Bambang Pidan Senggwo sekawan panjilipun Bapak Kadus Noto Pidan sing batur gangsal panjenipun Bapak Kados Edi Pidan sing plumpung enem panjenipun Bapak Kados Sukro Pidan sing Ramojo pitu panjenipun Bapak Kados Ngasrin Pidan sing Widuri wolu panjenipun Bapak Kados Ngatejo Pidan sing Sri Kuning Songo panjenipun Bapak Bayananda Pidan Senggwo Sedoso panjenipun Bapak Bayantian Pidan Senggwo Oke panjenipun Bapak Bayan Rasmidi Pidan Sri Kuning Kalebelas panjenipun Roma Seri Pidan Sri Kuning Jangkepipun Bapak Parsu Pidalem saking Plumpung Njih, panjenipun Bapak Rasmidi Pidalem Sri Kuning Mbah Mantan Rasmidi Ya Menggacor kaping kalih setunggal panjenipun Bapak Mantri Sukresno Pidalem Senggwo
kali panjenipun Bapak Daryanto KRPH bidang sing widuri, tiga panjenipun Bapak Sahri KRPH bidang sing Plumpung, sekawan panjenipun Bapak Bari KPRH bidang sing Batur, gangsal panjenipun Bapak Tekno Babinsa bidang sing Guwo, enam panjenipun Bapak Jumartono Babin Kamtimas bidang sing Sedah, pitu panjenipun Bapak Anton bidang sing Guwo, wolu panjenipun Bapak Mantri Santo bidang sing Pojok, songo panjenipun Bapak Yul bidang sing Plumpung, sedoso panjenipun Bapak Topo bidang sing Tasari, oke panjenipun Bapak Doni Pak Yumna bidang sing Batur, kalewelas panjenipun Bapak Darto bidang sing Wates, jangkepipun Bapak Samito pidalem saking Jenggolo. Menggawaskan gending je mangge Wahyu Sejati mangkal jengaken. Wes bang. Iye, monggo. Konjuk katang berapa tunggu? Ya manggung sore. Thank you.
taksih kirang kelaturaken panjenipun Bapak Brojol pedal sing sedas monggo. Saksi kira ngeluaturakan panjenipun Bapak Ita Pidang Semplumpung semoga oke panjenipun Bapak Rukani Pidang Semado Wingkeng Pak yeah. Tak sekirang kulaturakan panjenipun Bapak Rokim Pidang Semado Wingkeng Pak taksi kira setunggal kulaturakan panjenipun Bapak Sakyo pidang sing gua semoga wingking pol mereka mbak cik pun jangkep yo
Ijo pundutane mung gawe podhang kuning. Thank you.
keluyuran anggulei sing tak sayang mabang-mabang mitarang gonku golei orang rasa esok awan nganti wang sadherekipun untuk Bapak Langan Beksan dipunajengaken. Kula pikantuk titipan biawara sawetawis menawi mboten enten alangan benjang tanggal 21 April panjenengan sedaya dadi rawuh wonten dalipun Bapak Nyamin Pak Sri wonten tlatah Dusun Karangasem Karangjati Tegalrejo badhe ngawontenaken Langan Beksan sedina sedalu natas. Pak Nyamin candhaipun tanggal 12 Mei panjenengan sami diatur rawuh wonten dalepun Bapak Budi Pak Pita badhe ngawontenaken Langan Beksan sedina sedalu natas krangga Seniwati wonten selasasaipun pengrawit Agil Manunggal wiraswara panjenengan Mas Edi. Taksih makarya sarengan Agil Manunggal Todanan Nuklik kadukung audio sound system Rehan Audio
Dokumentasi pemetasan B Dynasty Production ugi yang modal-dal berikut dipun streaming langsung. Menggacor salajipun setunggal panjenipun Bapak Jali bidang semaitan. Kali panjenipun Bapak Giman bidang semaitan. Tiga panjenipun Bapak Jumadi bidang semaitan. Sekawan panjenipun Bapak Eko Surati bidang sumber. Gangsal panjenipun Bapak Salekon bidang sumber. Enam panjenipun Bapak Rasmidi bidal sing Nosari. Pitu panjenipun Bapak Tika bidal sing Ngetrep. Wolu panjenipun Bapak Broto bidal sing Kajangan. Songo panjenipun Bapak Anggar bidal sing Botokan. Sedoso panjenipun Bapak Sarjam bidal sing Dalangan. Oke panjenipun Bapak Mia bidal sing Botokan. Kalewelas panjenipun Bapak Liswahono bidal sing Ngetrep. Jangkepipun Bapak Safa bidalem saking Ngetrep. Menggacor kaping kali utawi walik sampur setunggal panjenipun Bapak Gesko bidal sing Ngetrep. Kali panjenipun Bapak Peri bidal setabelan. Tiga panjenipun Bapak Jasmo bidal sing Kacangan. Sekawan panjenipun Bapak Saridin bidal sing Ngetrep. Gangsal panjenipun Bapak Giono bidal sing Garjo. Enem panjenipun Bapak Main Black bidal sing Teges. Pitu panjenipun Bapak Etik bidal sing Maitan. Wolu panjenipun Bapak Suwadi bidal sing Maitan. Songo panjenipun Bapak Giono bidal sing Maitan. Sedoso panjenipun Bapak Wito bidal sing Pager Gunung. Oke panjenipun Bapak Kayat bidal sing Pager Gunung. Kalimulat panjenipun Bapak Gono bidal sing Pager Gunung. Jangkepipun Bapak Andi bidal saking Pager Gunung. Menggapaskan gending kula sumangga kening kang agem sampur setunggal panjenipun Bapak Jali bidal sing Maitan mundut napa pun segai. Momong alus mai kalau jahatan momong semoga. Pak Ibu apa gedang diri. Thank you.
taksi kirang tiga. Taksi kirang tiga kula aturaken panjenengan Bapak Sukir. Pedhalane teges. Oke panjenengan Bapak Suwarman. Oke pedhalane sing teges monggo. Ajeng Pak mriko monggo. Ajeng mriko Pak. Nggih. Taksi kira sunggal. Kula aturaken panjenengan Rama Sedi Banyu pidang semaitan semoga. Wingking pol mriko Pak. Wingking pol mriko nggih. Pun jangkep yo. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Sadere ibu tu bapak langem beksan di pola aja. Ken kalau pikantuk titipan biawara sawatawis. Menawi mboten enten alangan benjang tanggal 29 April. Panjenengan sedaya diatur rawuh wonten dalempun Rama Mas Dewo pidal sing godho badhe ngawontenaken langen beksan sedinten sedalun atas karenggo Seniwati wonten 13 cacahipun. Pengrawit setya laras wiraswara panjenengan Mas Edi. Ugi candhipun tanggal 1 Mei. Panjenengan sedaya diatur rawuh wonten dalempun Rama Mas Wito pidalem saking godho. Badhe ngawontenaken langen beksan sedinten sedalun atas karenggo Seniwati wonten 11 cacahipun pengrawit setya laras wiraswara panjenengan Mas Edi. J. Titipan biawara taksih kata mangke dipun lajengaken malih. Taksih makarya sarengan agil manunggal todana doklik kadukung audio sound system Rehan Audio. Dokumentasi pementasan B Dinasti Production ugi ngedal-dal punika dipun streaming langsung. Titi sasono pas ganipun ajengaken menggah sampur candhaipun setunggal panjenipun Bapak Wiranto pidalem saking Jomblang. Kale panjenipun Bapak Dartin pidalem saking Jomblang. Tiga panjenipun Bapak Daryono pidalem saking Jomblang. Sekawan panjenipun Bapak Surat pidalem saking Jomblang. Gangsal panjenipun Bapak Ardi pidalem saking Jomblang. 6 panjenipun Bapak Eli pidalem saking Lebeng. 7 panjenipun Bapak Gepeng pidalem saking Welahan. 8 panjenipun Bapak Puji pidalem saking Welahan. 9 panjenipun Bapak Kandar pidalem saking Sumber. 10 panjenipun Bapak Ponco pidalem saking Dempel. Oke panjenipun Bapak Seswanto pidalem saking Teges. 12 panjenipun Bapak Martoyo pidalem saking Dempel. Jangkepipun Bapak Nur Sito pidalem saking Dempel. Menggacor kaping kalih utawi walik sampur setunggal panjenipun Bapak Dika pidalem saking Dempel. Kalih panjenipun Bapak Yuni pidalem saking Dempel. 3 panjenipun Bapak Dela pidalem saking Dempel. Sekawan panjenipun Bapak Arsa pidalem saking Dempel. Gangsal panjenipun Rama Mas Londo pidalem saking Maitan. 6 panjenipun Rama Mas Kecik pidalem saking Maitan. 7 panjenipun Bapak Wanto pidalem saking Maitan. 8 panjenipun Bapak Bagas pidalem saking Pogading. 9 panjenipun Rama Mas Bagas pidalem saking Godho. 10 panjenipun Rama Mas Kumara pidalem saking Godho. Oke panjenipun Rama Mas Yanto pidalem saking Godho. 12 panjenipun Masus Mandor pidalem saking Teges. Jangkepipun Bapak Jarmin pidalem saking Sumber. Menggapaskan gending. J. Jaluk ane Kayung Yun bablase kiter. Tas pemanasan. Pemanasan. Iya, pemanasan. Yo yo. Ho eh ho eh sir. Oh.
Bos. Swaga. Engkang sampun pikantuk undangan kula aturi jengkar saking papan Palenggan. Tumuju wonten sasana ingkang sampun sediaken. Tak segerang tiga. Tak segerang kulaturakan panjenipun Roma Skaye. Oke kal. Oke panjenipun Roma Mas Madun. Jalan gelur. Taksi kirang kali semoga Mas Kaye kali Mas Madun. Beriki Mas. Ajeng Sunggal wingi suwe Mas Kaye mriki Mas. Yo sing ngarep. Pun jangkep yo. Thank you.
kan nyung yo.
J. J. Ukiratamu mas, pun betani pun. Thank you.
jas. Taksih lajengaken titipan biawara sawetawis menawi mboten enten alangan benjang tanggal sekawan welas Juni panjenengan sedaya diaturi rawuh wonten dalipun Roko Mas Heri pitulung saking Madom Batur Sri Kuning badhe ngawontenaken lan beksan sedinten sedalu natas karenggo Seniwati wonten selikur cacahipun pengrawit setya laras wiraswara panjenipun Mas Edi malam pasian wonten dangdute nggih wonten dangdut BK Bintang Kelana dipol-polno wae telung dino utuh Taksih Makaryo sesarengan Agil Manunggal Todana Nuklik kadukung audio sound system Rehan Audio dokumentasi pemetasan B Dynasty Production oke yang medal-medal berikut dibuat streaming langsung kalian Dynasty Production Titi Sasono pas ganti pola jengakan menggah sampur candaipun setunggal panjenipun Bapak Bayan Bodo pidal sing sumber kali panjenipun Bapak Rosmin pidal sing sumber tiga panjenipun Bapak Karsu pidal sing sumber sekawan panjenipun Bapak Supriyadi pidal sing sumber gangsal panjenipun Bapak Sulis pit dalam sing sumber 6 panjenipun Bapak Sumin pit dalam sing sumber 7 panjenipun Bapak Kandar pit dalam sing sumber 8 panjenipun Roko Mas Mantri pit dalam sing sumber 9 panjenipun Bapak Guntoro pit dalam sing sumber 10 panjenipun Bapak Bambang pit dalam sing sumber oke panjenipun Roko Mas Eko pitulung sing sumber 12 panjenipun Roko Mas Roni pitulung sing sumber
Jangkepipun Bapak Repo pidalem saking Sumber. Menggacor kaping kalih setunggal panjenipun Bapak Yati pidalem sing bijak. Kalih panjenipun Bapak Wage pidalem sing bijak. Tiga panjenipun Bapak Anggi pidalem sing bijak. Sekawan panjenipun Bapak Elsa pidalem sing bijak. Gangsal panjenipun Bapak Rahma pidalem sing bijak. Enem panjenipun Bapak Prengki pidalem sing bijak. Pitu panjenipun Bapak Panji oke pidalem sing bijak. Wolu panjenipun Bapak Petin pidalem sing bijak. Songo panjenipun Bapak Arya oke keluarga saking bijak. Sedasa panjenipun Bapak Sugeng pidalem saking bijak. Oke panjenipun Bapak Albert pidalem saking Karangwono. Kali welas panjenipun Bapak Ning pidalem Sindalangan. Jangkepipun Bapak Tia pidalem saking Batur. Panjenipun Bapak Ning boten sakit nyalirani kasaliro panjenipun Bapak Warsono pidalem saking Tambak Romo. Menggapas gan gending kula sumanggaken ingkang ngagem samur setunggal keluarga saking Sumber. Ibu Pertiwi mangke kalajengaken sumangga. Engko walike Pak Dhe nggih. Walike gak apa-apa ya. Ya. Boleh. Oke. Ya. Kancane. Ya, balikno dhewe. Amit.
taksi kirang tiga. Monggo. Taksi kirang kula aturaken panjenengan Bapak Joko, pidal sing jenggala sumangga. Ajeng Pak. Ajeng Pak mriko Pak. Nggih. Taksi kirang setunggal. Taksi kirang setunggal kula aturaken panjenengan Bapak Jamnoto. Taksi kirang semoga. Ajeng mriku Pak. Nggih. Pun jangkep yo. Hey.
Thank you.
jos. Jos terus. Untuk bapak langan beksan di pelajuan kula pikantuk titipan biawara sawetawis menawi mboten enten alangan benjang tanggal selikur Juni panjenengan sedaya diaturi rawuh wonten dalemipun bapak Kadus Edi pi dalam saking Plumpung badhe ngawontenaken langen beksan sedina sedalu natas karenggo seniwati wonten 11 cacahipun. Pengrawit setya laras Wiraswara panjenipun Mas Edi. Candhaipun tanggal 26 Juni panjenengan sedaya diaturi rawuh wonten dalemipun Bapak Minggu wonten dusun Karanggetas. Badhe ngawontenaken langen beksan sedina sedalu natas karenggo seniwati wonten 7 cacahipun. Bintang tamu wonten Sri Darsih CS.
Titi Sasono pas ganpo lajengaken. Menggah sampur candhaipun setunggal panjenipun Bapak Arif Pidalang Sempakis. Kali panjenipun Bapak Anis Pidalang Sempakis, tiga panjenipun Bapak Eti Pidalang Sempakis. Sekawan panjenipun Bapak Lis Jono Pidalang Sempakis. Gangsal panjenipun Bapak Sudir Pidalang Sempiduri. Enem panjenipun Bapak Tarto Pidalang Sempiduri. Pitu panjenipun Bapak Rena Pidalang Sempiduri. Wolu panjenipun Romas Tombol Pidalang Sempiduri. Songo panjenipun Bapak Yoto Pidalang Sing Sri Kuning. Sedoso panjenipun Bapak Mendes Pidalang Sing Maitan. Ugi panjenipun Bapak Rasilan Pidalang Sing Maitan. Jangkepipun ugi panjenipun Bapak Saparno Pidalang Sing Wates. Jangkepipun Bapak Depi Pidalang saking Wates. Menggacara kaping kalih tunggal panjenipun Bapak Doni Pidalang Semado. Kali panjenipun Bapak Nur Pidalang Semado. Tiga panjenipun Bapak Yoga Pidalang Semado. Sekawan panjenipun Bapak Mulyono Pidalang Sedah. Gangsal panjenipun Bapak Parto Pidalang Sempojok. Enem panjenipun Bapak Sulatin Pidalang Sempojok. Pitu panjenipun Bapak Sus Lele Pidalang Sempojok. Wolu panjenipun Bapak Anggi Pidalang Sempojok. Songo panjenipun Bapak Tengil Pidalang Sempojok. Sedoso panjenipun Bapak Mul Pidalang Seng Sedah. Ugi panjenipun Bapak Ngusmin Pidalang Seng Sedah. Kali welas panjenipun Bapak Irul Pidalang Seng Gadang. Jangkepipun Roko Bapak Dimas. Ya, panjenipun Roko Mas Dimas. Lah nek neh lah padha wae amang bar babat layar. Pidalang Saeng Gadang. Menggabaskan gending. Ya. Ya bariki bariki mangan. Nggih. Bariki maem nggih. Disiapno nyuwun sewu pramuladinipun. Sakno panjakku tak pupuh kawet kawet sore. Kawet esok ya gak apa-apa ndek wingi lah ya. Yeah. Durep nase. Ya. Yeah. Yo yo. Moga engkang sampun pikantuk undangan.
karaoke ini. Dianggap lagu tanpa vokal lagi bu. Pak itu gede ngapu. Pak Po jalurannya sana. Sikat mas. Ayo deh. Mereka mas gak bingung. Tak sekiranya yang keluar terakhir panjiri pun Bapak Dian Pedang Sewates semoga. Oke panjiri pun Bapak Yeni Pedang Senggua. Tak sekiranya kula terakan panjiri pun Bapak Dariman Pedang Semojo semoga. Dariman Pedang Semojo. Oke Pak Dirman bawa Bayan Yatno Pedang Sendang. Tak sekiranya keluar terakan Pak Dirman Bapak Meru Pedang Sendang. Oke panjir pun Bapak Gun pedalan saya berketel semoga. Wingking nggih mboten napa-napa. Mriki nggih mboten napa-napa. Thank you.
taksih kirang kali kula aturaken panjenengan Bapak Pangat Pedang Semplumpung. Oke panjenengan Bapak Koco Pedang Sri Kuning semangga. Wingking Pak. Taksi kira sunggal kula aturaken panjenenganipun Rama Mas Agus Brenggel. Kita sing gua semoga. Wingking Mas nggih. Mriko. Pon cakep yo.
sikat. Thank you.
balik. Kacugek sawetawis lampahipun piring sampun medal. Mboten ketang sakedhik dipun wontenaken istirahat langkung rumiyin. Ing mangke sampun rampung dipun lajengaken malih nuwun.
urut ape kok malah diajar karena begitu. Thank you.
Dan saya konco dumateng Pramuladi. Piringnya dikukuti pak. Kersane mboten kedungkang. Konjuk kadang Pramuladi monggo Rokomas GTE geng piringnya dikukuti. Thank you.
Tak gocekno aku sakno. Wes alon-alon sik, Mas. Taksi Makaryo sarengan Agil Manunggal Todanan Duklik kadukung audio sound system Rehan Audio dokumentasi pementasan B Dynasty Production Titi Sasono pas ganti pula jangan menggas sampur candai pun setunggal panjenipun Romas Rendra Pidalang Karang Jati kali panjenipun Romas Edi Pidalang Karang Jati tiga panjenipun Romas Agus Pidalang Karang Jati sekawan panjenipun Bapak Mugito Pidalang Karang Jati gangsal panjenipun Bapak Suro Pidalang Karang Jati enam panjenipun Roko Mas Deni Pidalang Karang Jati Pitu panjenengan Mas Deweng Pidal Karangjati 8 panjenengan Romas Genjik Pidal Karangjati 9 panjenengan Roma Pocil Pidal Karangjati 10 panjenengan Bapak Farel Pidal Karangjati Oke panjenengan Bapak Ngasri Pidal Karangjati kali ulas panjenipun Bapak Midi Pidal Sing Plumpung jangkepipun Bapak Wit Pidalem saking Plumpung menggacor keping kalis tunggal panjenipun Bapak Garuk Pidal Jaken kali panjenipun Roko Mas Panget Pidal Sing Plumpung tiga panjenipun Bapak Musli Pidal Sing Plumpung sekawan panjenipun Bapak Riko Pidalang Sing Banyu Kuning gangsal panjenipun Bapak Tio Pidalang Sing Plumpung enam panjenipun Bapak Koco Pidalang Sing Sri Kuning pitu panjenipun Bapak Pina Pidalang Sing Karangmojo walu panjenipun Bapak Nana Pidalang Sing Karangmojo songo panjenipun Bapak Ima Pidalang Sing Karangmojo
sedasa panjenipun Bapak Eni pidal sekarang mojo. Oke panjenipun Bapak Dul pidal sekarang mojo. Kali welas panjenipun Bapak Erni pidal sekarang mojo. Jangkepipun Bapak Endi pidal saking Karang Mojo. Menggawaskan gendeng kula sumangga kening kang agem sampur setunggal keluarga saking Karang Jati mundut napa pun segai semoga identitas mangka lajengaken semoga strategis wawasan identitas ayo Mak Jawa Tengah mikir mlebu Ed. Panjenipun Bapak Midi mboten saged nyalirani kasalira panjenipun Bapak Sarwono pedal saking Plumpung Thank you.
ngajeng mas mriko nggih telu rening gending rinang lawan niromo taksih ring tiga yo. Tak sekirang kula aturaken panjenengan Bapak Dani pedang sing plumpung semoga. Oke panjenengan Bapak Nopo pedang sisri kuning. Wingking mereka sih. Tak segera kali. Wingking mas, wingking pol berikan sih. Taksi kira setunggal kula aturaken panjenengan Bapak Hartono pedang sing guwas monggo. Iya. Wingking Pak Pol mriko. Zo. Heo, heo. Jangkep yo. Pancasila nengkono
sana ake pasar Balongpo Losalo OOD 45 Sosial budaya tansa Andaruri kapribaden bongso Katan teman beberayan lancar ke pembangunan strategi wawasan identitas Jawa Tengah Setiaku pisau